jadi ning mburi ku iki ana pusat olahraga sing dibangun karo Marinir. Dan tanah iki iso dimanfaatno, akhirnya dibangun sing jenenge pusat olahraga gawe Marinir yo gawe. Sing dibangun ambek Marinir iki ana lapangan akeh yo. Dadi ana lapangan futsal, ana lapangan gebal-balan, iki lapangan gebal-balan. Burine kok ana lapangan voli kok adirono yo. Terus ana jenenge lapangan futsal, terus ana loro yo gawe futsal iku. Terus ning kene iki jenenge lapangan parkir. Nah, awakmu kok kabeh dolen rene gampang parkir e, jembar pisan nang kene. Dadi biasane lek arek-arek kabeh babalan nang kene iku langsung bal-balan, tapi mbo lek engko bal-balan swomprit kon ngali mbo meneh. Nah, iki sale sepi kan wis jaga. Akhire aku yo mrene dulur. Lek ndelok sukete iki rada elek iki sukete. Dadi lek tiba yo lumayan iki lek kok ngene. Salah siji sing apik nang kene iku ana sing jenenge trek gawe mlaku-mlaku atau mlayu dulur. Dadi nang kene awak dhewe iso mlayu playon sampe muter-muter ngono ya. Nah, iku sampe muter rono wadong pembalik mrene meneh. Rono iku jek ape dibangun, mbok kape bangun apa meneh iki ya. Lek sing sebelah kene kan wis dadi lapangan. Akeh pembangunan ya. Contohnya iki jek ape dibangun, mbok kape ngembangun apa meneh iki? Ketan tempat dulur. Iki jek wake tanah sing lahan-lahan kosong mrene dulur. Dadi koyo ngene lek mburine nek mang dhewe wis ning ngarepe saiki ning mburine. Tok ana dalan nyar iki. Biyen mek mrono tok. Saiki ana dalan nyar tembus mrene. Yes, lewat sing nyarae. Iki lapangan futsal e, dulur. Wapi karpete. Kayak pisan koyo watu loro ning kene. Nah, iki watune sangar, dulur. Iki ruang pertemuan buka lunggu-lunggu ta kafetaria gak paham. Lah iki voli sing ketane voli biasa ya. Kok aku yo kape ning gone voli sebelah ning kono. Iki ono voli kayak voli pantai, iki voli biasa gitu. Cuman lapangan gurun dadi gitu, dulur. Lapangan voli pantai, dulur. Nah, iki ono gadis-gadis dan cowok pantai kayak ini. Parane, dulur ya. Nah, kira-kira lapo iki, dulur. Eh, kon lapo e? Lagi bareng. Kayak gatone ning pantai ae dilinan nang kene. Delok ana lho, drinan ngene nang lapangan voli.